Wah, ketepaan cah. Enak bakul es. Wah, ngomong lah aku. Setuju aja. Sip iki. Wah, nanti ngomong ini. Mbak. Mas. Mbak. Bang tuku dah. Tuh mas apa mas? Tuh Mas X, Mas. Mau kopi nak dingin mau? Lu kayaknya aman ya. Ya. Es no mas. Sembarang Mas, pokok seger. Ojo siswi ya Mas, lak ngomong aku. Tenang iki. Siap mas, aman. Siap kan ini? Mosok arti koncoku zamane SD piye. Tenan iki. Aku kan tak krungu. Oh mas, sama. Oh iya, suwun Mas. Piro Mas iki? 2.000. Murah mas. Iya. Nggih. Pas ya? Oke. Oke. Sama nggih. Oke. Oh Mas, Mas Rina Mas. No. Aku arep takon Mas. Aku kok tahu sampean Mas. Apa sama sih jenenge Pardi kae? Dah tenan iki betul iki. Mosok lali kata. Alah pancen SD biyen ning sering layangan, terus layangan iki mbok pedhotne bareng kan lho. Biyen sik dolanane kali cili terus layangan bareng sore ning sawah, mosok lali. Layangan abang. Abang. Ye. Aku tadi. Oh iya. Gue anjing. Mosok ya lali. Terus alhamdulillah wis ngene iki. Aku mau iki liwat tok kontrol sompong. Sadar nyawamu lho. Aja kan seneng gue kayak gitu. Gue ya. Ayo Din lho Din. Wah, kanca lawas iki rek piye kabare iki? Aku malah kayak ngene ya, malah oke ngene usaha. Aku Usaha. tambah oke ngene yo. Pirang tahun nak dhewe petuk ngene iki. 10 tahun lho dah. 10 tahun lah kerasa ya. Iya Din. Wah. Ya nak duit terakhir. Betul iki kelas 6 SMP dulu SMP jangan semono. Kowe eling ora tuh ada dolan layangan terus layangan mbok pedhotne nangis barang. Eling aku eling. Sama-sama sulit tambah maju ya. Ini bapak iki. Hanya sempatnya kan berkegiatan daripada belas nggak duwe. Coba sih to. Iya tak jajali asli ya. Aman enak iki. Oh enak ini asli. Ya mana nang iki cai? Iki lho kampung sebelah Gang Telu. Gang Telu. Iya pasti awakmu ngerti. Dia. Sandi ki omahe Haji Mahmud. Haji Mahmud. Mesti awakmu lho soalnya aku lawas mungkin. Alah ngerti aku sebagai ini gitu. Iya, bagian iki lho. RW 8 sih. Iya 8 RW RT 8 RW 10. Kuwi. Oh, 10. Iya. Si kayak pindah gitu. Iya kan pindah iki lho aku sik kan usung-usung barang. Ono kulkas, ono lemari, ono TV lah barangku. Wah, iki awakmu mulai. Jadi saya dolanan nang omahku ya. Ya, aman wis. Kok apa nek masalah ini?
Wis saiki ngene saiki ketemu nang kene aku gak iso suwe. Enak dia Aku lho. gak perlu jale urusan karo Haji Mahmud kon. Tidak nang kene musola jarene penting. Cuma iki aduh kayak gitu. Ya sesuk disambung maneh dolanan nang omahmu ya. Apa nanti ngono sesuk. Ya wis redo sama lu. Tak sih. Iya napa? Aku udah kamu. Ya. Aku nek ngabar kate dhewe. Yes, Apple Pen ora? Oh, aman. Ya Apple Pen. Yo. Cantik ya. So, 857 8 Cap. Iki nomorku simpanan iki. Aman. Lek menghubungi saya nomornya ini. Oke. Ya wes aku tak balik sih ya. Oke, siap. Kita sambung berikut besok ya. Oke, dolen kapan Oh, iya. Oke, siap. Halo. Yo. Oke. Hati-hati lo. Ya. Kok ini bisa kira. Ya. Oke, hati-hati.